Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan ta'imatan bidawami mulkillahi uripisan orang jajal-jajalan amal iro sineksenan taun wulan olo pecik siro bakal tinimbalan marang mengayunane Allah bal ambalan urip ono dunyo sepiro suwene mungenteni pati nerino wengine sak mongso wis tumeka marang janjine sak naliko Israil nyabut nyawane tekane Israil tanpa kula nuwun tanpa nembung ruh sampean kula sewun ora kena semayan sak jam sak taun nejan siron dremi mil sukih panyewun nuli siro ti utemne wong sak deso plesir-plesir numpak coli diiring tunyo sak dalan-dalan sambat ke loro-loro tekan kubur sing nemoni rupa-rupa Allah dawuh ibadahmu wis diepas ora suwe yo mung sak pedote nafas yen wis bali ngarsane kang moho welas kering lekar nganggo topeng kapuk kapas Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan ta'imatan bidawami mulkillahi.